Nggih. Pintenan. Iki dadar, iki ayam. Nggih. Niki pintenan satu bungkus ya, 8.000. Bawa berapa? Ini aja. Nggih. Nggih, bawa ini. Ya wis semua. Toyo. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Pintenan apa pinten iki? Enggak boten hitung sedanten. Nggih. Ibu sinten namine? Sulasi. Bu Sulasi. Lah kok yang menten masih sadean? Yo kula kadang-kadang sampai jam 10 malam. Oh niki bukan punya njenengan. Oh mendek. Bapak tuh sehat? Bapak sehat tapi pun nganggur. Oh mantan. Putra putrine? Anu, anak kula wes dong pun SMA. Nggih. Ibane sekawan tilar bapak. Lah terus putrine jenengan mboten nyambut? Nggih, nyambut damel ten Tanjung Baru. Oh, ngoten. Tapi tesik satu rumah tekan jenengan. Oh, dados OP. Lah ngeten iki jenengan nyuwun badhe pinten napa? Badhe 1.000. 1.000 dari jam berapa bukae? Jam gangsal. Tiap hari. Nggih. Nggih, sabar nggih. Nggih, mungkin dilancarkan rezeki ini lho niki ketinggalan setunggal. Niki damel jenengan sedanten. Amin. Amin nggih, jenengan sing sabar nggih. Sehat, ya. Alhamdulillah. Amin. Terus jalan sehat. Salam damel bapak teng dalam, ya. Ya. Sampun jenengan wangsul. Ya istirahat, ya. Bapak metrian. Ya. Sehat-sehat, ya. Ya. Monggo assalamualaikum.